Aku arep takon iki karo wong lanang-lanang ya. Iya, arep teko apa? Aku sering banget menemukan komentar no kolom komentarku ya. Lah komentar apa? Wong lanang komen rondo teles. Apa sih maksudnya rondo teles iku apa? Lah mosok awakmu ra roh. Tolong apa terangkanlah ngono lho, aku ki antek kepikiran apa enek rondo teles, rondo garing. Yo enek to. Apa bedane ngono lho? Lah bedane garing karo teles mosok ora iso. Kok sampai ada perkataan rondo teles itu artinya apa ngono lho? Rondo teles si rondo sing baradus ya. Ini parah nih. Mulai Mangan telo lawe bekecot, aja gelem rondo lambene wis ra nyokok. mulai Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Apa ya iki? Sik. Burung emprit dimakan ular. Dulu sempit, sekarang longgar. Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Lah kok roh weh? Tak grayangi yo. Sak pira? Cilik. Celutak iki. Duwe barang siji, ngelempet pisan, ora tau kan